Monggo Mbak Tati. Monggo Mbak Tati. Aku lagi harmoni yang ganggu meneh. Lah ganggu aku, seneng ganggu sampean nih. Kamu jatuh cinta engko, Ki? Weh, ora. Gara ketemu kowe iku. Musuh. Eh, aku are omong. Omong apa? Ngomongnya dasar omong. Aku ki are nembak. Yo ngajak kono kok dasar. Dek. Dek Sadikin. Oh, kempet tenan kapok. Gelem aku. Eh? Gelem. Papan, papan malah. Heeh. Lah kae dalange ganggu ae. Wah, aku mergane mau dikempet. Semrawut. Iki bocah e. Nek ora ngelingi dalang ora tak antemi. Ya aja aja ning kene. Aja ning kene. Terus manis nang sem. Manuke alus, legi nyenengke. Eh, manuk apa legi? Kok al. Lah kowe mau ngomong apa coba? Alus manis nang semake. Alus manis. Alus ya alus. Manis. Manis iki legi. Lah iya. Lah ning manuk apa sing legi? Kutane. Manuk kutan wedang. Kutan wedang. Manuke sapa kutan wedang? Nggih. Aku wis tau ngerti. Berarti wis ngalami. Masa manuk? Diclop kaya. Eh manuk apa e? Manuk kurang ajar terus. Terus gelas. Kalian obat kuat. Eh sinten? Obat kuat. Obat kuat. Aja ngawur to, Mbak. Ado-ado ora. Monggo. Polahmu. Polahmu begitu. Sembrono to kowe aja kaya ngono. Gumun aku. Lah, lho, saya wong jenengan kok ora apa-apa. Niki ngale Mbak Tatin to. Nggih, lha nika semlengeren nyawang. Nyawang caan calon pacar biyen. Piye to, Mbak? Sugeng dalu Mas Yusuf. Oke, sugeng dalu Mbak Tatin. Oke, piye? Karo wong tuwa muni oke. Asa gelem kok. Cangkem-cangkemku sing ngomong oke okay aku. Eh, lemu watok urung mari to? Urung, anu dhewe. Soale aku cen ngerti wi tak gawe kok. Ben aja nganti laris kowe. Aja ngono kuwi tenan. Wis tak omongi. Ngopo? Ngombe obat apa-apa ora mari tak kon ngombe obat mercon aja. Eh, tenang ya jeblok. Kare nyumet. Ora iki anu Mbok Cinga. Anu Mbok Cinga. Iki rak randi bojo. Nah. Iki ya randi bojo. Nggih. Lah aku ya wis duda 90 taun. Terus mbek. Umur e mek kurangi 75 kok le duda 90 taun. Ben umur arep 150 kok ora. Jot piye jot piye bareng nyawang aku karo Tatin dirimu terus tergugah. Ngono apa piye? Ya maksud kuwi timbangane kowe iki do randi bojo e maneman pirantimu. Eh piranti piye? Piranti apa? Ngopo ta? Lek gelungan ledak. Oh. Duh. Lah gelungan tak enggo kok eman-eman lho. Sing cetok kaya. Dalu utuh cari kanca-kanca. Utuh ku ya sing jarak-jarak kuwe ya. Sinden kanggar seminggu ra diundhuri kok ngene iki. Lah kok ra diundhuh? Lah sabang kabeh ora. Ben cetok. Dogone barang dengaran jenengan kok ra abal. Ya ora apa-apa. Maksud kula arep tak kupu. Weh, lah jebulane ana sing bakul payek, ana sing bakul. Apa kowe pakne? Mbuh. Cripeng. Kowe iki pacitan ora kok dodolan. Oh, mestane sate. Nggih, atur kula nuwun riyin. Nggih. Kowe sing suaramu apik. Enjeh sak teripun ngaturaken kula nuwun wonten ngersanipun ingkang Hamengku Gati. Panjenenganipun bapa iki ana Pak Sumari. Pak Sumari kalian terus ibu Mariana. Terus kagungan kerso iki Pak Sumari sendiri. Iki. Ning yo kabeh mau mergo penyanane Bagus Warsio karo Dena Ayu yo Roro Latifah. Latifah biasa wae. Aku wis tau biasa ro sasi nganggur ora payu lho. Mokel molo kramakaken Kang Putra. Lah, lah ya sih. Lah kene iki wau. Enjeh. Mbak Latifah iki. Mugi-mugi anggenipun bebrayan enggal tansah tinuntun dateng mergi kang sae. Amin. Dados keluarga ingkang bahagia mulya. Amin. Mboten tangu malih enggal kaparingan putra utawi golek kencana ingkang saged tata jalma. Bener. Aja kowe aja matur aja muga-muga ndang diparingi momongan aja. Lah napa? Lah kok? Lah napa? Momongan ki ora mesti bayi, mbahku ngomah kowe dadi momongan. Ya maksud iki momongan ki ya dicek bagi to ya. Lah mbahku ki wis dadi momongan lho tinggal lu wis wis. Lah iya. Asa kaya sampean ki dadi momongan kuwi. Wah kabeh wong dadi momongan aku.
Ya mulane ngene ya nduk ya cah loro iki. Kowe iki manuta karo aku, nyonto karo Mas Warsiyo. Nggih. Dang-dang wae duwe bojo sebab bojo kuwi gantilane ngati. Mulane kowe iki katimbang ngene lho paribasane. Biru kaya mangsi nek gedhang ijo ki ora ana isine. Tegese? Wis ayu kaya widodari nek ora nduwe bojo kuwi iki ora ana arti. Nek ngono nek ngono sesuk aku gek tak ndang rabi wae ya, Mbah. Urung tekan kok ya le, urung sok. Iki wedok nek lanang ora. Oh. Nek lanang ki ora ana kasep wae. Lah mau ngomong kok nyonto Mas Warsiyo. Eh, kowe iki wong lagi wae supit kok arep mikir bojo. Supit kowe rung mari aku mau rene sarungan ngopo? Ngopo are gelut piye? Hah? Ngopo-ngopo? Lha ayo. Aja. Aki lagi omongan karo Mbah Walu menang. Ora, terus sampean iki kepiye karepmu? Karepmu tatin karo aku kok undang neng kene iki njut karepmu ngopo? Dadi bintang tamu. Arep tak kukup, arep tak raup. Timbangane kowe iki engko teng pecatit ora karo-karuan kowe dadi bojoku. Kowe ya dadi bojoku. Kula nek dadi bojone jenengan kuat ngragati. Wah, aja meneh meng ngragati. Aku iki ngopo-ngopo kuat. Contone. Ngambut gawe ya kuat, ngopo-ngopo ya kuat, sing penting karepe. Nek di bojo loro carane neh mung ayahe we piye coba? Wah, gampang. Kok gampang lho. Engko ora teknise neng aku ora neng kowe. Kowe iku wong lanang kuwi duwe cara dhewe-dhewe. Wis manut ta karo aku ta kowe iki njaluk apa wae ta tak turuti waton ngalam donya iki ana. Coba tantangan. Cancangan tin iki ki kepiye njaluk apa dirimu? Apa kowe? Wis ta. Lah ya njaluk mobil. Aja kuwatir, kowe milih Avanza, Expander, apa arep cari trontong sakaremu wis. Kok cari trontong ya, untune kebul tok. Lho sapa ngerti kepengen kuwi? Wis tak tukokke. Avanza apa Innova, wis kowe dienggo kowe. Enggak aku. Ya aku ya kuwi. Oh dadi nek ngrabeni Tatin, Tatin arep kok tukokke beraneka mobil. Avanza utawa Ras utawa ya pokoke Innova. Pajero. Nek ngono aku ya gelem. Lah nek kowe iki gandul motor rabok kowe ora apa-apa. Malah cepet ora usah ndadak. Lah kok dibedak-bedake iki piye to? Ya wong iki ndelok wujude to ya ora apa-apa. Lah iya. Lah nek ngono ya wis ora usah ngrabeni aku. Lah iya ya aja ngono kuwi to. Lah kok ndelok wujude. Sesuk kowe nek keseran mawon. Nek upamane rambutmu iki wis gembel upamane aku, kowe nek aku kramas ki nang salon. Iya no, ben wangi, ben lembut. Aku ya tukono sampo ya Pak Ne. Kowe nek kowe ki nganggo lempung kowe malah apik lho. Malah tumane do ngadeg lunyus. Ngawur iki dudu tuma. Lha apa? Pinjal. Eh, udu pinjal. Catra. Malah luwih parah iki. Eh. Eh. Eh nek catra iki teke sapi. Duh. Lah nek sapi semene iki ndaleng ku guyang. Ojo kuwatir nek pokoke aku nang salon kok. Terus terus nek sarapan esuk. Sarapan maem maem. Kowe pilih bubur ayam, ayam panggang, apa lele goreng, apa sakarmu, apa soto. Jan opo kowe eling. Ojo kuwatir. Pizza pizza. Aku ya ujanan ya Mas. Wis esuk pokoke tak sambulke Lombok 5. Karo godhong kates opo siang. Godhong kates. Ya nggo ngraupi. Ora sah esori kok kowe iki emosi. Emosi. Ya nek wong bener lah wong iki luput kok lemu aneh. Kaya ngono lho. Jo kuwatir kok ngono. Ya nek niate sampean iki ingin beristri dua. Ya harus berbagi no. Mulane kuwi tak bagi to kowe sing Lombok, iki sing hamburger ya. Pizza. Oh pizza. Wis paling ora ngono kuwi sesuk. Kowe upamane masuk angin. Masuk angin. Tak go ning rumah sakit sing larang sekali suntik ki 8 juta. Kowe ben langsung mari. Langsung mari. Aku mau cekur kok nantap mesti. Ora, kowe cukup ngentut ora usah. Ngentut ki ya nek iso. Wong ki ya ndelok ukuran karo dedeg piatik ya. Lah iya lah nek kan Tatin. Kula. Wah, abab-abe wangine. Piye, Mbak? Ababku piye ababku? Aduh, kaya mangan hamburger wong dimamah rasane. Enak no, Mbak? Duhin. Ngopo? Nah, iki lho. Lah iya wong karang aku gur tempe bosok kok ya. Kowe iki kaya hamburger rung di mamah. Nek sing siji kaya ngemut cem-ceman tekak iki. Tak kandhani. Sesuk nek sampean iki ngangkah Tatin, ya. Uripmu bakal rekoso. Kok iso? Sesuk Tatin iso sugih sampean dikluk-dikluk ora dikawula karo Tatin. Rek karo aku.
Mboten to. Sok dina tak dusi ping 5. Bah. Apa kelekno wae sisan. Kok aneh lho. Lah saking gematiku lho. Oh gemati yo ngono. Nek Tatin ki sesuk ki tenan neh. Nek kowe iku ora dirabeni Tatin ya to. Rabeni Tatin anggere esuk ora keke panganan. Heeh. Nek karo kowe? Wah sing keke bubur. Eh anggemmu aku ora doyan mangan apa-apa. Kayak Islam. Tipes ro bubur iki ngawur wae. Eh Mbah, ning akeh para bini sepuh ki ngendikake. Apa? Nek gegarane wong akram iku kudu bondo durupa kaya bawa dadi ati kae lho. Wah, nek kuwi ana benere lah nek umpamane wong omah-omahke patane bondo karo rupa nek aku ki ora di bojo. Wis ora bondo. Ora bondo rupa cupet. Lah kene iki sadar, kene kok ana arep ngepek aku. Lah bojoku sing dhisik ki lunga lho masalahe. Lah ngopo? Bojoku ki karo kowe ki tikel ping 3 bobote 180 kilo. Pile lunga kepiye? Aku ya kelemon iki lho, Mbak. Wetenge gedhe banget terus ngomong ngene karo aku. Pak, nek aku men iso cilik bi awakku tak mangan blimbing wulu ya men rada kempes iki aja ndak mahmu kumat. Kowe nek gugu aku lari yo pagi. Tenan bojoku lari pagi nganti wis sang sasi ora mulih mbuh tekan ngendi ra ngerti. Jenenge minggat iki ora lari pagi. Mulane nek kowe tak arep tak rabeni ora apa-apa ya. Wis ora apa-apa. Pokoke di sesuk di Ora, wong ya kaya ngene kok diperebutkan iki jane matane katarak kok iki. Bandane iki seprapat jan. Bandane. Walah. BRI 300 juta BRI. Utangan 500 juta. Utange. Bandane jenengan. Tunggakan ngono nek. Awak mengko utang kok dumokke lho. Ya guyon ya guyon iki tegese kripik gedang kripik telo. Nggih. Napa? Nggih. Ya padha-padha le gorengan. Iki sithik edang ben kabeh rata. Ora ngono. Nggih pripun? Iki ana pamundutan wis tak wacane. Angele ra karuan. Apa mundutan wali wae? Walik. Iki apa sih? Wong pinter ki nek maca diwalik wae iso. Wis ngajak mentu. Karep lah. Kowe kewalik ngarep mburine. Cuman ra apa-apa aku ki kulo nos kok mburine iki ngene maca ngene iki. Oleh maca. Maca-maca sekolah buri ini ki biasa aku. Karepmu gajal piye? Gering diwalek. Go. Kabare Sisri. Kok malah bal-balan. Sisri iki sapa? Sisri iki sing lunga aku mau lho. Sing minggat mau to. Ngawar. Lah sapa? Menika wonten pandutan nuwun sewu nyuwun donga kalan pamuji berkahipun menika panjenenganipun Rama Eswanto kasuwun jengkar saking Balanggan menika panggung tumunten ing samangke nyekar kalan Denok Tatin kanthi menika pamundutan ketan tindikan. Lah kok awas nggone kablasan. Oh, HP-ne gur cilik kok tulisane kebak. Wah, lah ya iki jenenge tulisan ngerti papan iki ya ngene iki kok. Anu iki jenane Rama Estoto, menika sampun rawuh, menika badhe paring donga pamuji lumantar sekaran. Nah, kadhe menika nggih, mbok cengek, anu mbok cangek. Mbok cangek, mbok singa. Menika sampun keparang samekten nuwun sewu mboten teges ngicalaken ras pakurmatan Rama Gladuri minggah pagung sepun serpeki kanca. Duh, dak to, bro. Cengkan kalian Tatin mangke mindak malah monggo kita omong gue enak cemburu omong gue enak cemburu ini Romo ini udah kena cedak wanita wajuh mepet-mepet ya udah apa-apa yang jajal kalian kulo yang mau Romo kados tugu kalian kulo buatan wonten efek sampingi pun monggo efek kok efek iya Mbah Walu ya Mas Dalang luar biasa Mbak Tatin Mbak Suhin Poro Rawuh dan Mas Warsio. Nah, ingkang jumeneng wonten rika nggih. Nggih. Mbak Latifa nderek bingah sampun
Polo krami mugi tansah langgeng salaminyo. Amin. Amin. Niki kena apa nggih? Film mau napa? Nggih, paling sekarang napa maneh. Nggih, menika mergi Pak Kuat ingkang paring dawuh nggih. Nggih. Dipun sendikani. Nggih. Mergi yen mboten minggah mboten dicai staosi sekul. Nggih, nek mboten munggah nunggak. Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Kapure nyekar kalian Mbak Tatin. Oh, kalih kula ta? Nggih. Rama. Ngetianipun mekaten menika wae. Ah, jenengan kersa mboten kalih kula? Purun. Weh. Napa sih? Rama panjenengan sampun ngaten menika, Rama. Purun nyembang. Lah rak ngono kuwi aja gejeron lho, ya. Padha-padha lemune. Lah padha lemune kok ya. Mboten napa-napa gene kula padha kurune malah kaya linggih jejer. Monggo. Nggih. Jih menika menapa Rama? Pak Kuat ngersakaken nyidam sari. Wah. Nggih. Oh, Pak kira arep nembang aja dibanding-bandingke. Ya ora kaya. Bandingi kula kalih Mbah Waluyo. Nggih, mangke monggo. Niki mau ngenten anu pamundutan saking ingkang kagungan damel Pak Sumari, Pak Sumari ngersakaken dadi ati terus mengke diwerdekke kagem ular-ular manten. Oh nggih. Nggih. Engko nek dadi ati suhin, engko nek dadi buron laron aku ora apa-apa lah. Senengane kok ya. Kula rumiyin nalika tasih wonten yojo taun pinten nggih, taun kalih 2000-an. Malah lagi ada cerita kok malah biaya ini. Ya kayak nyun preso lho jane. Mundut preso aku iki nek yojo taun dibayar kudu gawe lucu. Nggih, monggo. Mbah Guno, wonten ngirin nggih Mbah Guno nggih. Preso? Mboten. Ini nggih sak umur jenengan wis simbah-simbah kok. Oh nggih. Aku iki cok ora gawe lega ini. Nggih, lha kok pas aku ngerti nek takoni dedes rahno ora dadi goro. Lah ya wis bener jujur muni mboten ngono mah aman. Mangke penjaring kang anu. Mengartikan napa menika cakepan menika. Oh, beser. Mergi kula mboten dong. Anu beres nganti beser nggih. Enggak. Nonon. Sepinten? Sepinten, Mas? Duh, wong. Duh, duh wong ayu. Ah, niku sedengan, Romo. Ya. Kang pindo hapsari napa tegese niku tegesipun duh wong sulis cueng warni pindo widodari kuwe ya geser sithik lah monggo terus pripun iki cakapan sak lali kaya karya wuyung uciwate angel iki artine. Eh kon ngerteke ya sebisa mungkin. Ya karya wuyung uciwate iki rak karya wuyung kaya dene wong kesengsem nggih to Romo. Nggih. Terus uciwate jeneng wong napa ngono niku. Lere mangke Pak Kuat dicowok 100 nggih. Sinten? Jenengan lampu dibayar lunak lho Romo. Sapa wong kang dulu sapa wae wonge sing namati nggih gampang nek bisa so wekasane hanandang brangti tetekane kasmaran edanan ngono wae cekak aos ngerti ini sing ikhlas orang disebut kono kuwi. Kok nek dawa-dawa kok kepidak. Iki wis ana monggo. Ya mbok anteng wae lho, Rama ya anteng kok ya. Aku nek ngomong nek ora karo obah iki. Lah iki kowe ora ngerti to? Apa? Aku mung ngombe obat sirup. Heeh. Ombe ini bareng tak waca kocok dulu baru diminum. Lah iki aku ki ngocok obat iki ki ngono. Ya ora ngono konsep. Wis diminum ya wis kok ngocok lho. Mula nopi aku piuk. Atas talineng nolo bisa nguculi apa sing ngirim peti hati aku guyu barang lah kaya Rio pengrangsang iki penjelasan yang karo sumeh temaka gandrung nganti tekan kayung yun tawa kedanan kesengsem nganti kaya dene gandrung-gandrung kapirang paribat ya
Saiki nganggo pari bari pasan sewu loro. Pokoke ana paribasan loro sewu rasa ning jroning ati, monggo kalajengaken to. Dadi siji lamun tan bangkit sumanding. Loro sewu dadi siji ning ora terus iso sumanding utawa tangi dadi siji. Dadi nek tangi terus dadi siji. Ning aku biasane tangi sok wong loro iki. Mbah Waluyo as moro kok sapa nek sing keri dhewe artine apa Mbah Waluyo asmoro dadi Mbah Waluyo ki sering didani wong ayu-ayu. Walah GR GR kole polahmu. Wah lulusan UGM yang ini iki. Lulusan UGM kuliah nang kono. Universitas Gadjah Mada. Heeh. UGM iki ora Universitas Gadjah Mada. Lha apa? Urip gumantung marang tuwa. Nunut ngeyop. Oh alah. Menika sampun Rama. Sampun Mbak Patin nggih dilanjut. Kalih kalih Rama nggih menika wonten mriki kalih Mbak Sin. Ugi monggo. Panjenengan napa kula riyen? Panjenengan yen karpet ijo penyanyi nggih klasa iki berarti mboten sepi. Kok apa apa bedane? Rama tidak boleh caket-caket dengan wanita. Ana wong caket kemawon rak mboten napa-napa to. Sauger mboten senggolan. Mboten. Alah, senggolan ya ora apa-apa. Senggolan ya kena sing penting ora ya gur tempok klambine ra apa-apa to. Eh, kowe ngerti ora? Apa? Lah ngopo nek mung senggolane? Rak pikantuk to Rama. Enggak lho entuk. Kae ngerti ora kae? Apa ta? Iki Rama ki kukuh. Lah iki kuat. Kula menika mangertos. Imane jejeg ana paribasan nek nganti kaya ngono ku waiten trisen jailen saiken kaya. Apa kuwi? Mboten badhe kaya. Apa ta kuwi? Waiten trisen. Waiten trisen jailen saiken kaya ku witing tresno jalaran saka kulino. Walah. Basa ngendi kuwi? Waiten trisen. Wenae mecucu-mecucu lambene kaya. Wah nek iki ket bayi. Melenyo. Iki dagelan kene iki ya lucu-lucu lho ra sembrono. Ana sene Bagong Merapi. Pak Bagong Merapi ya ning. Aki dheheme guyoke wong. Lah. Ayo. Monggo. Apa Mas Lira mau ngapa? Lek piye mau iki mau hek.
Ini men menghindari fitnah atau menghindari kita yang disangka nanti maido wiyogo. Nah kok maido? Nenek wiyogo sampai-sampai kok disenggai. Karepe do piye? Berarti nek sing ora maido piye? Ora maido. Romo gumujeng lho. Senengane ya. Lucu e. Menika lucu mulane payu Romo. Tur niku lambene apik. Sakit berkibar nggih. Eh, karo wong tuwa kok nglambek-nglambekke ta. Lah napa? Mbok congor ngono lho. Monggo Romo, nang jero. Nalikani rohe Mboten sedaya menika namung kekejengan supados regeng swasana supeket anggen kita sami kekates nggih. Mila dagelan wae ngoten menika. Oh nggih, matur sembah nuwun Rama. Nggih. Ya wis ora sak dibolan balen. Are ngopo, Mbak? Nggih, Mas Yusuf. Nggih, matur nuwun. Penyen dados inspirasi kangge lare-lare. Nggih, matur. Luar biasa menika yang ngemresani 1000 kali hatusan iki. Sing ten YouTube pun 10.000 nggih. Wah, nggih. Matur nuwun rawuhipun. Mbah Waluyo, Bentatin sukses, Musuhin, nuwun nuwun nuwun. Nggih, monggo. Dere akan juga tindak Romo. Nggih, monggo Romo. Ngatos Romo. Matur sembah nuwun Romo. Belok kiri Romo. Nganti kaya. Wis lah aku nek bablas. Oh iya.
matur nuwun, matur nuwun sawantenipun Rama jumbuh kalian biayinipun. Nggih, lemu kaya aku ya. Aja lemu to. Lha apa? Biayi lemu kuwi ora mergo kakean dahan. Lah ngapa? Lah, kakean daging. Lah iya bener ya, masa ya kakean. Aja ngono. Mlengke to. Jam sari kala wau. Nggih, sampun kaya. Lah hati-hati. Nggih, terus niki ngeten to, Mbak Semange. Pripun? Menika rak wonten widowati ingkang sami rawuh paring donga pamuji. Nggih. Nah, mboten tentu jumlah cacahipun wonten gangsal welas. Nggih. Mangke wonten ingkang badhe nyumbangaken swanten intanipun. Nggih. Nek kakung suara emas dari duk suara intan. Mangke sinden utawi waranggono saking mriki. Ora atus. Nah, mun nyuwara ki dadi beda kok biasane to. Lah ya kena biasa ki ya dibeda-beda to. Ya. Menika Mbak Srianti mangke badhe paring donga pamuji. Menika garwanipun ingkang ngemsi kalau wau. Oh, inci. Legaipun wonten pundi? Legaipun wonten kursi. Maksudnya daleme lho. Tewas nek nyuwara wis tak alus-alus kok jawabmu mlenyek kaya ngono to. Lah penek penyanyi apa sinden lungguh ning sono? Ora aku tak takon apa kira-kira gelo tenan nang arep ngrabeni aku karo Tatin. Ya ora gelo ning kecewa. Kecewa. Ya senggol-senggol dulu. Nggih. Kok kadang ingkang meresani wonten dalem saking ngunut Mas Nardi sak rombongan, Mas Erik, terus sapa ya kemo? Oh Mas Suraji. Nggih, Mas Tukiman. Nggih, monggo. Sapa to kuwi? Kuwi tak awur kok ora wani nyenggol. Basuki. Iya, dadah yang di Kalimantan. Dadah. Dadah, wis jane entuk tiket plane dadah. Wis gak sinten monggo. Iki saking Jakarta, suatu kronggan kathah sangat bareng donga pamuji. Ing Taiwan juga. Nggih. Mangke sak sampun menika langsung dadi ati, menika langkung mriyen menika dijke donga pamuji pun. Ngapa ku lho sing ngomong. Apa kok jane iki? Wis cetok, sing ngecep. Piye? Delok. Aja ndelok to nganti kaya apa wis pidol entek kok arep cetok kopi. Menika Mbak Sri sapa? Srianti. Nggih. Kulaturi mawon. Ingkang lenggahipun wonten kursi, monggo kulaturi jumeneng. Lah lho lenggane kursi kabeh. Ora usah terus sini sono kuwi Mbak Srianti. Ora lah aku ki mesem lho. Monggo kulaturi. Eh sampeyan kaya MC karo kami panggil. Kami tampilkan Bidu Anita. Oke. Nggih, monggo kulaturi jengkar saking monggo. Piye kan? Bapak Ibu. Nah, sing sikile kupak ora oleh mlebu. Sing apik. Biasa sing apik lho. Monggo Mbak Sianti kula turu. Dengar saking Balangan, enggal. Jumeneng. Jumenteng. Monggo. Jumeneng. Jumeneng gak jumenem. Atas niki. Monggo. Jumeneng. Agak rembukan wae yo. Ayo dutang. Siji loro telu. Ayo. Mbak Sianti. Totok. Mula gawe bingung atiku mula manuto karo pun kakang dadi garwaku wong ayu. Mau aku ayo dadi jakal iki. Bareng ana ibu kok dadi senengane kok kaya ngono ki lho. Kok anggap apa aku karo tatine. Karep piye? Karep piye? Jane arep kepek sapa? Ya saentuke lah. Saentuke. Oh saentuke ngono kuwi. Monggo ibu. Nggih. Monggo Mbak Sriati. Nggih, matur nuwun menika bapak. Nggih, nepangaken nggih. Kula waluya poyokane Rudi. Nggih. Kok apik poyokane? Kok poyokane? Nek poyokan iki sampeyan bapak Rudi. Nggih, Rudi niku apike kudu dhasih gedhi. Gayane jenenge sapa mau? Waluya dadi Rudi. Ngerti ora? Nang kono jeneng Drema. Drema. Kok Drema. Lah kok kon tak ganti jeneng jenenge. Lah kula biyen niku ora iso nulis to. Oh ngaten. Terus ditakoni nang kelurahan kon nulis jeneng kula mung tak gambari bunder-bunder 5. Terus jenengmu sapa? Lah niku, lah iki mung bunder-bunder cacahe pira? 5 lah iki jenenge Drema. Aku ya ngono ora. Nggih, parang Mbah Waji. Nggih. Pinangkani panyunanipun sederek kula Mas Kuat. Kuat dadi jamono? Ai. Kuat niku asmong wingking napa ngajeng?
Ngajeng. Maksudnya piye? Soale ana lho sing apa? Jangkepipun sinten? Ana sing kuat makarya. Oh, kuat makarya. Ana sing kuat lumaksana. Oh, kuat makarya. Ana sing obat kuat. Luar beda-beda kan. Lah menika lek kagungane jenengan. Jenengan kok obat kuat to. Monggo Ibu. Nggih. Mbok pilih wonten mriki. Amargi kadang kula nggih kathah menika Dik Widawati ugi. Oh, nggih. Pinarak minggah mriki. Oh, nggih. Sinten sinten sinten? Widawati. Mbak Widawati monggo. Monggo dipun. Napa kula jem putih. Apa dipun ngendika menika lho? Kula jem putih. Kula petuke. Ah, mbok dipethuk kok ngaten kae. Bahasa Indonesia petuk ki jemput kok kaya ngono. Heh. Jenengan iku. Oh, jeje. Eh, kok atret toh? Lah ora gelem dadi ngaten. Pekaten bapak. Wis pake ngono. Kalau wau sediane Mas Kuat badhe duwe. Oh, ngaten. Lah, kok parang pinarak minggu. Parang monggo, sinten. Kalian obat kuat, isinan kuat. Obat kuat. Aja ngawur to, Mbak. Ado-ado ora. Monggo. Polahmu. Polahmu begini. Sembrono to aja kaya ngono. Gumun aku. Lah, lho, sik mung jenengan ora apa-apa. Monggo. Ayo, nggih. Monggo, Kang Mas. Monggo, Kang Mas. Parang pinarak. Monggo, Kang Mas. Kang Mas itu. Kang Mas. Monggo kuat. Kuat. Diparingke. Mika jeng kloneke kabeh. Lah niki rak wong kuat karepo telu niku. Oh. Ya ora ngono definisine iki, Mbak. Definisi. Eh, nggih. Monggo. Derek mangayu bahagia kagem Mbak Latifah. Nggih, kalian Mas Waris, anu Mas Warsio. Mas Warsio. Nggih. Mugi-mugi ayem tentrem anggenipun ngayahi bebrayan. Lan luar biasanipun wah menika Mas Dalam luar biasa. Nggih, nek niku mah biasa di luar. Nggih. Njing kula. Nggih, Mas. Matur nuwun. Kados sediyane cangik bali Mbok. Injih, Pak Kuat. Nderek. Nderek ndedonga. Kae sekar saged kawula. Padahal mau dek kondane kono iki ngendikan lancar banget lho. Bareng munggah panggung kok ora patek. Iki ki halus. Aneng kono mau. Lamar ki enten jenengan niku lho. Nggih. Aneng kono mau. Rada receh to. Lah iki alus lah mau arep munggah ki diayak sik. Kok diayak sik ora. Men alus. Ayo nggih. Monggo. Niku nderek langen suka. Nggih. Jenengan nderek timbangane bise glundrang monggo. Konjur bis ora. Kagem Mas lan Mbak Manten menika ingkang badhe katoraken lagu Rara Jonggrang. Oh nggih. Malik Slendro. Nggih, Rara Jonggrang kowe awake dhewe Rara Ayan. Oh iya. Purun apa? Mbak Sen. Purono, ora pokok ora anggo lara. Ora ya wis. Sing sing disuwun kuwi kabeh sehat. Amin, rukun guyub. Wis pokoke kaya Mas Warsio karo Mbak Latifah esuk atur nuntut minum mimi amin tuno. Amin, nggih. Monggo. Amin. Ayo, Cak. Oh,
hidupmu kalah berat. Mula kowe hati wanita kuyo sembah nuwun awet donga pamit jenipun pantan sekarang Roro Jonggrang. Duetipun saya sangat nggih matur sembah nuwun Pak Kuat nggih kalian Mbak Yanti tembok tenselone. Apa? Dorek-orek bocah monggo. Aja kapok sesuk nyanyi meneh. Eh Pak Kuat iki luar biasa lho Mbah. Nggih. Kula iki wau sore diamperke teng daleme. Oh nggih. Ken maem wah baksone. Ger. Baksonya gede-gede nama cilek-cilek ini sedengan waktu lho, ini oh juragan, juragan bakso tau menikan boten boten lho, yuk semua ini piyayi gini, sing makaryone neng Jakarta boten Jakarta yeah. Nah, sekarang gilirannya sampean karo sampean do minangkani pamunutan pamundutan pamundutan nyoh, sing orang yeah. Noyote ya sampean harap nanti orang noyote piye to? Aku sing nganggo ayo terapopo wong. Eh sira tok dawa iki yo. Ya loro sisan monggo. Menika minangkani menapa Mas Yusuf? Dadi ati jenengan sing bawa mengke tak. Ano merdekne artine.
Sing merdeke sinten? Mbah Waluyo. Kula nalih kula nopo. Tindak mriki Kang Mas. Nggih. Mas Yusuf napa jenengan sing ngarteke mangkih monggo. Mas jenengan napa? Yo men roto iki di, Pak. Oke. Okay. Kowe le nyiter arep malah nggo kencrung. Cerung. Ga. Mereka artinya gegarane wong bebrayan, gegarane wong berumah tangga. Pau gegarane wong omah-omah. Gak kira wong arti bojoke digarane sik. Ora kok. Legarane piye? Ngarteke kok sembrono. Pau gegarane wong omah-omah. Iya, iya. Gegarane kok wong omah-omah itu kanggo digarani. Lah iki kok gur men lucu wae to. Brayan barane wong omah-omah menika kudu kok bondo ora kok perkara rupa ora kok perkara bondo rupa nek nuwun sewu ora nggih good looking cara darane ning nek duweni ati sing tulus mesti ditampa dadi rupa akeh olowo kurang sedithik anggere bandane akeh ya pakne ora to kaya kok Pak Jadi ku mula sing penting wong ki tresno tulus kaya tatin. Lah nggih nek niku gunak tresno tulus. Terus tulus ya. Ya ora mesti kadang ya tulus kadang ya walu ya. Bojone tulus kok mau ngono. Kula napa busuhin? Ya sampean iki suarane kono sing hamburger aku mau ora kur gudangan. Ya ora sah lara ati ya kaya lara. Kae lho biyen kiroke. Wah, teko rupasane cilikamu gorengane gur pencok, ngerti ra? Wah, lumayan bae kowe. Iki cilikane biyen nek ngerti, Din. Apa? Ora nganggo klambi gur seporet, rambuté brindil gudike teng srena. Cakake teng kelenter. Masa ya ora nganggo klambi ya? Eh, sing nulari kowe lho, Lek. Wis tau adus kali karo aku. Bu anjir ngono iki kali. Lundur aku ya kowe tak candhakmu. Aduh, aduh. Tak kira tangan buah buah eno eno ora. Aduh. Apa sih bu? Apa sih tak ceneng? Ya sikil. Sikil kok aduh ya. Among ati pawi. Ati karo ati, rasa karo ati, rasa karo rasa. Oh lah iki. Iki nek upamane aku sing teruske mesti terus nang nggon kuping iki piye? Ya ora ya penak wae, pokoke tampete monggo. Lepot pisan kena menurut Mbah Waluyo artine napa? Kuwi jenenge kena pisan luput pisan iki jenenge pur. Kapur. Ora kok ngono. Luput pisan kena pisan iki tegese nek omah-omah iki saiki iki bener, sak teruse ya bener. Ning nek arep menginjak rumah tangga kuwi sing goseh, sak teruse iki ya ora rak padu. Kuwi jenenge pur. Pur pakan pitik. Wek pot pur kok pakan pitik. Padahal pur babi. Jenenge pur kuwi padha-padha. Aku ya ngregani Piyai Putri, Piyai Putri ya menghormati Piyai Kakung. Berjalan bersama makarya baleng nunggal cipta, nunggal rasa, nunggal karya, nunggal sedya. Apa kabar? Lah kok rumat umat. Entek suarane. Yen gampang luwe gampang
rabi iki gampang ning nek angel ora kaya wong rabi, lamun durung ketemu padha pestine. Jodone. Ki dalang meneh kaya sampun sabte nadyan yuswane sik timur. Ning iso ngarteke. Iso negeske sing kaya ngono kuwi mergo apa? Sinau. Sinau. Dadi wong iki nek kegep sinau ora mergo kok sekolahe dhuwur, ora mergo kok kepiye wong pinter. Nek janji sregep sinau lan pinter gelem megar tangane mesti bakal kesempatan sediane. Ora ngoten dadi ora kudu. Kon teken bakal katekan kaya penjalane Mas Warsiyo. Dadi ora kudu sekolah dhuwur. Oh, ngoten. Ora dhuwur ora nyeblok. Mulane mbiyen sekolah aku ki dhuwur. Lah nek ndek kecukluk. Kok njur ndek kecukluk ora. Yen angel angel ke iki diartekke ora? Ya wis mauke lho. Ya iki ora ta? Ya nangel-angel kelangkung. Heeh. Angel iki ya, angel. Ora gampang tegese angel. Pan kena tinumbas arta dadi lelakon iki sing wis bacot telek ditebusa nganggo duit ora bener. Iso. Pan kena tinumbas arta mau urung dibawake teling arteke engko. Oh. Disien mbah, urung tekan kono. Lah aku turu kok ya. Pan kena tinumbas arta artine kaya ngarep mau ora kebaleni ora tak balen cukup wong ya ya golek sampun pun sendikani pamutane pun
Mugi saking dados tulodo. Nggih. Tumrapipun para manten temanten kekalih. Kekalih. Ya. Heeh. Wonten pamrutan malih menapa wonten WA niku kuatrah janjane ora sok tak maca. Nggih. Nggih enten. Assalamualaikum Mas Dalang kula Pak Samingan saking Pacareja Semanuk nyuwun podhang kuning kagem rencang-rencang panitia. Ya. Wah, pamundutane podhang kuning kabeh semene. Nggih. Pokoke arek ngecek. Pecah podhang kuning ngono ya. Monggo. Nggih, pun manut ajeng sinten sing anu Mbak Tatin nggih, monggo. Mbak Tatin, monggo. Nek bareng nyuwara ya maksud nyuwara. Eh, apa-apa kok aku to? Eh? Apa-apa kok aku? Sing kono ki kaporit. Favorit kok kaporit. Eh iya favorit kok ya. Apa-apa kowe iki dikaei jatahe dong alhamdulillah syukur matur nuwun kok. Ya kan iki sindene ya pirang-pirang ngono songo. Ya wis kono milih ya ngono kok. Aku ya sing pamurbo iki rak ya dalange kok aku. Lah nek aku mono gurung gawa enggak podo. Lah ya ora apa-apa. Iki gurung gawa gak disalehke selenek ora. Anu gandeng sampean iki apa-apa sampean iki sampean kudu gedhe atine rumangsa bejo sampean iki diuja. Lah ngono. Diuja? Diuja apa-apa sampean. Heeh. Jenengan ngopo? Lah aku tukang maido. Kok tukang maido lho. Ya nang ngene wong telu ya wong telu no. Okay. Ene tengah iki kene, men anget. Mbak Via ana, Mbak Ana. Nah, Mbak Via iki kan ana. Ayo Sindi, sampean Sindi. Wae sing Mbak Via. Nggih. Ayo Mbak, Mbak Via. Mbak Via. Nah, ayo Mbak Via. Via kok dadi koyo aku to iki jane saiki. Lah pokoke saiki. Ya Allah, Vivi. Kowe kudu lari pagi koyo omongi Mbah Walu yang mau. Lah aku ndak bablas. Tulungi, tulungi, tulungi. Tulungi ora. Gendong. Wah. Wah ayo. Terus kepira karo wong ayu. Ya. Gendong. Wah, ana iki. Iki piye? Ya ampun, piye. Nggih. Ya, sing dalu Mbak Tati. Iji sing dalu Mbak Mia. Dalu Mbak Malu ya. Ya nduk, cah yo. Putuku wis gedhe tenan. Piye isih cilik. Iki putumu to, Mbak? Heeh, saiki. Wah, putu. Saiki wis kena nggo klethik-klethik. Ayo kene. Klethik-klethik piye to? Iki saiki iso dikongkon. Oh niki panganan berat kok cepat-cepate le grayangi kuwi lho. Alah, kok gur ngene wae kok nganti kaya ngarah. Lah yang ini kalau kegeri garing anget ini mesti ndroke oke wis nang kok kaya padake pitik ayo omong wae nek rawani ngarep wah ngarep ya kasus ayo sik do jagongan sik tok ngono ayo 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 ana opo piro malah do rembukan kayu jati nggih meneng Pak Jati podang kuning Mbak Via nggih nanu nanu ya dibawani kula niki sing bawani nggih. Lah aku ya ora iso tentu. Iso Mbah Wali iki apa-apa iso. Nggih wong mumpuni kok Mbah. Wah, aku kok apa to sing ora syukur nyarutang sing angel sepene ra iso kok aku. Nanti nanti takke diwangsuli wae kena. Gak jotosan. Nadian wucu temong paksi artine Mbak arepa rupane meng manuk padha tak nganggo lho iki jek oke Mbak kok jek kon nunggu sapa kok ki ngadeng neh nek pas kon artine iki oh iya men ora ora nek wong akon nunggu aku ki ora dikon we mangkat dhewe lah genduran ora dikon we aku mangkat kok kan wong nekat e ngusruk senengane ora Agamita Lining Prataap arepa manuk iso naleni katresnan. Gacor. Mbok mriki mawon lah, Mbak. Lah karo mikir aku ki. Lah ora kesel to lho, yo. Man karo nglecekke laker aku ki munggah medhun, munggah medhun. Aku ta wis lecek. Ilang gotrine. Alas manis nang asem.
Halus manis nangsem. Manuk halus legi nyeneng ke. Manuk apa lagi? Kok al. Lah kowe mau ngomong apa coba? Halus manis nangsem. Halus ya manis. Halus ya halus. Manis iki legi. Lah iya. Ana manuk apa sing legi? Kutane. Manuk kutan wedang. Kutan wedang. Manuke sapa kutan wedang? Nggih. Aku wis tau ngerti. Berarti wis ngalami. Masa manuk. Diclop kaya manuk apa e? Manuk kurang ajar terus. Terus gelas. Sesuai tekan ngendi-ndi. Lek ngopo? Saya ora. Nggih. Lek tekan ngendi-ndi piye mulute? Wis suwe tekan ngendi-ndi. Lah ya ngopo? Kok iku ning sapa cucune lho. Lolono. Kan ngendi? Tekan ngendi-ngendi ngono ra ya iso ta? Lemboro. Ngendi-ndi. Mulut berkibar. Men, iso nek pitulasan kon nyilih lambeku. Nggo apa? Dikerek, jari bergibar. Gelap apa ya? Lemai. Golek isi podang jenar. Golek manuk podang sing rupane utawa warnane kuning. Neng iki ora entuk sing kuning. Lah ngapa? Lah ora entuk. Galinggo. Mbak Pia. Aku makan ijo. Ibu bunga ingat diku. Dah senengku. Ngadeg ora ngadeg. Semono tho, Mbak. Ya kuwi mah ndak bunga ngatiku ya. Nggih. Artine ya ndak senengku. Nyanding bisa dadi to. Apa iki? Apa ya kuwi mau? Apa? Oh alah. Jika nih kejalange gede banget to. Eh, pengen ngerti nek aku sing nembang kowe arep nganu to, gawe-gawe to. Lah iya, men misruh aku to we. Kowe wak. Angel aku. Kok aku sing nembang kok glodakan. Dalang kok ora apa-apa. Sengaja nek aku. Sengaja. Engko nek murucut mike engko nek nibani cempolo. Lah kok nibani cempolo rak ya ora lara. Lah rusak no mike. Eh sawangen kulon kono to. Cempolo sing di kok buangan kayak lo saja nih. Waduh. Buat. Ayo pontai. Ngapa mbak? Ini ngebiar aku ngko. Lah ngapa? Lah ngko ngeku ya aku. Oh ngarah itu. Jangan orang di mesake. Lah kok orang di mesake? Lah wong ademe kaya ngene kok duduh ini udah dikemuli. Ayo kemulan aja rekmu kuy. Ngko gak tak gane mulu. Terus bikin ya bawa. Terus ya kok. Ibu bunga hatiku bisa nyanding bisa hati tombo meng nyedak manuk bisa jadi obat. Obat apa ya obat abit. Kae mau manuk apa to sing dadi obat? Podang kuning. Oh, podang kuning. Podang kuning, Mbak Via. Monggo. Iso aman ning omah wis ora krasa. Geluyuran anggole sing tak sayang. Yang
sampun pun sentikan buat canggih. Mau cari yang setuju aja nih kita. Oh, gitu nyalong. Nyalong. Rupu nyalong. Boten nyalong sampun pun sentikan ini dari yang setuju. Ya. Kajeng kudu kalian niki kan WA kata sengersake lagu. Iya. Apa niku? Enten sesi deman enten. Gubukan semoro enten. Terus. Napa nika? Julat-julit wong nggih caping gunung nika ngersake. Napa Mbah kok njuk langsung mengkeret? Adem. Ora dasare ket mau iki kok ora julat-julit ya. Terus julat-julit kok mengkeret. Nah, ayo. Ke aku. Julat-julit langsung era. Ora aku ngono kuwi ora. Iya, ngono ngoten iki. Ayo enten meleh. Eh. Sugeng dalu Yusuf nggih, sugeng dalu nderek bungon, salam kagem Mbak Tatin. Saking Pak Pol Giono. Oh, Pak Giono nggih. Nyuwun lagun kalih Tatin Tito. Oh nggih, napa Pak manut kula? Ya. Nggih, WA kok ya. Ya. Sesideman napa ngono bebas ya. Lajeng napa? Derek. Ya guys, sudah suri. Ning nganggo caping gunung mawon siap. Kompleti. Nyuwun pamuten Bapak Ibu lelakon kegendingane per detik wonten ingkang enggal. Dan menaik mboten sakit nyuwun pangapunten mboten tegas ngesto akan dawuh ngemuti lagun per detik mboten ingkang enggal ngantos jumlah lagu naik mboten kletu sak menika sampun wonten 273 tenan. Lah mulane sampean ki ora kon nyanyi sing anyar dadi sing lawas bae. Lah ngono lho. Ayo. Diwiwiti saking bawa caping gunung. Mbak Tatin. Mbak Tatin, monggo. Mbak Tatin meneh. Heh. Ah iya. Iya, heeh. Jenenge Diujo. Ya. Ada kaya muso. Saben bengi. Percaya. Piye do omong apa? Saben bengi. Aku gumun saben bengi kok kowe iki ndek daging ngono. Saben bengi. Omong bawane caping gunung iki ya mesti permulaane ngono kuwi ya. Roh aku wong aku ya wiyaga kok. Oh, wiyaga. Wiyaga ora tau dijake kok. Lho, aku ki gurune wiyaga. Nane wiyaga iki. Lho, muridku kuwi kabeh kentir. Lah iya mesti gurune ya kentir. Genah kaya kendang. Pengarepe wae kaya ngono. Kendang rati gugu. Harus jali balen ana. Kan kendang. Piye ayo, jare iki pengrawet. Wis kaya yo to. Ojo golek kegawan wong gerang kae. Jare guru yoga. Nyaman. Semangat. Semangat kompak, orang asing kleru. Apa sebabnya? Ya apal. Terus dibayar. Karena soalnya ditangkap nih orang kurdo neng ngomah neng bayi. Yen memajang abang karo jana. Agar pas-pas ini. Sayur. Oh nyawang kono. Wah, saja kaya apa? Melihat sesuatu. Bah, mbok jali nyolot ngetan kuwi lho. Endi? Masa main sampe gunung weton ndras. Ora. Mbak Swin, ya. Ayo. Kembang. Wae. Foto. Nontonnya neng seng neng tribun. Tribun di. Nah, tingkat dua nukono neng seng neng itu wah jangan komplit banget. Wah Pol. Ya. Pol. Omah gede-gede nih sebenarnya. Pol nanti ya. Kena ewe gandul. Lah ya kena ewe gandul no. Nek sopir mesti neng Arab. Ngono sing gandul tu kena. Apa? Atas ya gandul tu kena. Lah kan dasarnya le mapan mesti neng winte. Mio karmu. Ayo jenengan Mbak.
Sik emen lewat kanca. Lah wis semen ana sing ngurusi dhewe lho. Pancian sapitan. Eh, pacitan kok sapitan. Oh. Pal. Ora wurung ya ora ana. Lah yen ora sesuk. Apa citan? Yo isih obah tetep muni. Ayo. Suarane srapik. Ngopo? Iku namu. Lah ngopo? Upruk, upruk. Lah aku ki ora kepiye-kepiye wong iki ben anu gempel bajing semaput dadi yo. Aku kok tak delok bajingmu. Won. Ndi? Yo. Kok gempel bajing kok semaput to? Kademen. Apa panas hutan? Hutan panas. Aling-aling gedek. Capek Juli-juli yo tekek, aku tekek ora. Alah dateng celemang ora ono. Ya ora, wis pilih amu dhewe, karo milih apa tak wujo. Bebas. Sametumu. Ana kayu unggon yang kok gedang. Kayo ana kethek kok mlumpat galengan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Golek utangan kok banggake. Ngono kuwi mau lak mengku yo nahane. Kayak 2 menit tekek kono. Mendi. Ae. Kae. Ae. Sampun ngaten Rama. Oh, Rama ya remen tekek. Rama ya remen tekek ya. Nek padhang ya ora. Sakniki larang ya Rama tekek niku. Tekek sing munine awan niku larang. Ampun ngendi kok tekek niku nyemoni tatin. Eh, kok nyemoni aku ngopo? Niki aja ngono ngeten iki Riki niki tatone tekek mar medun. Kok ngerti? Ning anggere seminggu ratus niku tak ungak tekeke mar munggah. Ya ora lah. Pake tato kok iso mulang. Oh sempat-sempate ngungakne tatin lho. Lah iya. Mongko ditekek. Tekek kowe kok ora. Tekek kan jane. Tekek ora betah go nduk. Ora ya. Heeh. Ya. Tuku ketok nang Wonosari aku bengi jaluk di semayane. Sirahku mumet jan siji njaluk obat di semayane sesuk nek. Thank you.
untuk korden ketemban dan putri awes siap onongan yang apa? Arep apa? Enak asing lagi ewo ame ngecoko pelunggu kaya batik nunggu damu orang ngerti asing buri modok kisu neng ragu wantir tamu nek ake komplek tiba lurah ngarahke rakyat meski lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane gemah ripah abot dadi padukuh pancene esok ra krodo anak gawe lawuh wong wis dipujuk ana kene gone wong ewu ning jam 5 sore mumet lek golek abot ada di petani jam 5 esok aku dene wis tangi menyang sawah gowo alat ora lali nandur sayur pala wijo uga mari pala wijo akeh macam mi ana telo kacang uga gedhele ana pikiran ora lali sayurane tomat terong walu semoga komplit sing dadi guru nyambut gawe pian senen nganti dina setu ngantikane becek ora kena saru-saru guru kena diguku uga ditiru wis sakniki kula tak takon siji wae apa nek abot ora nek dadi rama apa coba nang sawu Rama menika pamunyuwunan terus kedok lem nyangkani menake menawi lepat nyuwun ngapunten menawi leres monggo nipun badhe menggale. Menggale apa? Menggale keleresan. Oh nggih. Pancen abot asing dadi Rama ora kena kepencut karo wanita. Ya to. Ah bener ya. Rama saben dino asabane mas di gereja ngumbar ngilmu sing utama. Pinter e. Pinter apa ya dredak ndaso mikir. Eh nyun ngapunten ya kur pisan ku lho. Pisan ora apa-apa. Menika engko ndak celak wengi nek jolo-joli nek dirampungke suwengi ra rampung. Ning bagian monggo seneng-seneng aja nglewati bedeng suka-suka kanthi waspada. Sing penting kerukunan, kebersamaan, bandol ngrompol, gotong royong bersatu kita pelihara, kita selalu lestarikan. Wong urip ning alam donya iki nek rukun tentrem waduh penak penak mbusuke mbuh mlarat. Nggih, matur nuwun ketentreman kebersamaanipun. Nggih, matur nuwun. Nadian wadah suara-suara kumandang suara harmoni ganggu meneh. Lah ganggu aku seneng ganggu sampean lho. Kamu jatuh cinta kok, Ge? Weh, ora. Irungmu. Ge ermen. Cah cilik kok irunge gedhi ya. Lah yo sak gelemku kok irung-irungku kok. Apa? Blombos. Yo men. GR ya apa to? GR ya, Pak. Apa nek? Motor. Ora. Apa GR? Kegedhen rumangsa. Ora. Napa? Apa? Genah remuk. Gara ketemu kowe iku. Mungsuh. Eh, aku arep omong. Omong ah, ngomongnya dadak omong. Aku ki arep nembang. Yo ngajak kono kok dadak. Dek. Dek Sadiken.
dek. Kempet tenan kapok. Gelem aku. Eh? Gelem. Papan malah. Eh. Gelem dikempetatin biyen tau ngempet ya lawe dadi tape lho kowe. Hei, kok iso? Apa mengandung ragi apa piye kok? Ngomong tatin ora pabrik coka wangimu wangi ya padak aku madang ya. Dikempet ayo lari joget aku telung tahun ratau joget lah kaya dalangnya ganggu ayo wah aku mergane mau dikempet semerawut ini bocah ya orangnya lagi dalang ayo tak antem ya ya aja aja neng gini ya aja neng gini ya dek jaman Sampai
Jih, sampun dipun pinangkani. Jih. Niki ngeten Mbah Wal. Jih. Kula matur le jenengan muga jenengan sing dadi cucuke ngajure. Senes kok cucuk boyo niku. Mboten pripun kersane. Nah niki sing jeneng hiburan niku nek sithik ya kurang, ning nek kokean ya ora apik. Sampe mawon bumbu ki nek sithik ya kurang enak, nek kokean ya ndunek. Lah nggih. Nganti menika ing pangangkah menika mangke badhe nglajengen lampah. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Kula tak teruske lakon riyin. Nggih. Iki jenengan mengke wangsule teng Gunung Kidul riyin apa? Kula sesuk-esuk bareng kalih kanca kula. Sapa jenenge? Kanca kula. Kanca Griyo. Yo Sri niku. Nggih ngaten Bapak Ibu, pokoke pono paribasan tuku dawet sendole padi antuk slamet bengi iki. Nggih. Senang mentah ki rasane ora legi sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Nggih. Amin. Pokoke semoga kanthi menika saderengipun kados biasa padatan saderengipun kula nyuwun pamit kula Mbak Suhi kalian Dena Ayu Tatin kula kepareng nyuwun pamit namun saderengipun kepareng kula badhe nyekar macopat dandang kula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Ngapira nembang e? Ora ya keparian, dadi parian. Nggih menika sampun Mas Yusuf. Nggih matur sembah nuwun, Mbak. Kon ngadeke ra gelem ya dule nang berarti ken mawe ngadeke jare ngadek kok lingge ya ora apa-apa heeh iso ora ngegani pengarep ngono ku ya titenono titenono sesuk awas apa jare sok ngancem-ngancem ngono kuwi awas genti ya iya senano kowe arep njaluk lagu apa le anu wae sapa apa gelang kalung ya nggo Pak Sena Kalasan ya siap heeh sapa sing nyaliran Mbak Niken 2 wo apa yo ya monggo jengkar saking pelingguan Pelingguan Palenggan Oh Palenggan Ya Yo Singkar saking Pelingguan Pon Lawas ya wes ya. Nek wes gak bayar Bayarnya di muka orang belakang Woy jadi apa-apa Gelang kalung Ya Harap digarap ya bebas Ya. Yeah.
kancane jan. Elak to? Iya. Sune nek podang kuning kae wes cengkake meliuk-liuk kaya manuk podang. Luke piye luke? Hah? Luke piye luke? Luke ra sebaene. Waduh. Luke ra kalap. Omer. Apa Pak Sulisi wis? Gundul. Gunung Kidul rasane kok. Iya. Ya. Bucak. Ke arah. Iya iya iya, Pak Sik. Ora den ngono panganan iki. Piro sego metu kaya. Sego sego ning kok ora tekan kene ya. Kelang kelang. Yo dilanjut. Kelang kelang tadi sore. Kersane ngalah. Ora apa-apa. Nyuwun tombe ati wae Mas Ga. Oh nggih, Allahumma. Ya ngono kaya to. Ya. Pak Gianto Ponjung. Nggih, pamundutan saking Pak Gianto Ponjung saking tombe ati. Ya. Nggo, kur. Ya. Langsung aja. Ya. Duh nyekel mik dhewe-dhewe. Tuwa Kak Fatma. Jiro lu Pak. Jiro lu. Allahumma
Sunda nggon tipi-tipi kae lho. Persis yang kene. Wih aku ngelereng, Bo. Akhirnya kene. Seneng ane. Kuwi aku ngeleh kuwi. Ndak iso. Apa neh, Le? Manut ya arep madang ya ora apa-apa. Ya. Ya wae dulu yuk, omong-omong aja. Ya sesedeman ki mau urung. Ya. Saya ngenteni dilit men, Dok. Eh? Apa? Apa? Oh ya, siap. Kok sesedeman, Mbak Ratna Bronjong. Beto yo nyok lenggah mawon ora aku butuh kowe nyepot iso ngarep karo linggah tiwas semangat le nyepot la iya iya wiwitane wiwitane ande rangis andere sang beki suarane lho ya pria ngene iki lho sing sing idamane Pak Jati sing ngene-ngene. Kula tak lawak. Hah? Kula tak sing gender mawon. Weh. Ora apa-apa. Pijiran. Ngetes keprak. Oh. Sawan menyang kutha gede. Suarane piring serutok kon ngadeg ra gelem. Sapa? Kuwi. Kuwi. Bendera terus ka. Saking bukir kangen kocong suara kurang permono ning wasis pijer ngincangake alis nggak terus tresno sesideman thank you.
rasa di jahe bongke. Ya. Nyingkat waktu. Ya. Tertib. Ya. Yo. Urip pono utang Da, nun. Menika kagungan damel angsal WA saking Bapak Ketua Wilayah Gantang. Injih kados pun tembang gubuk asmoro. Oh, nggih, siap. Untuk terakhir ndak apa-apa. Ingkang guru-guru. Kang ngaturaken nderek para waranggone sinten ingkang. Oh, nggih, Pak Jati. Mbak Saras dereng, Mbak Saras dereng. Nggih, Pak Jati ingkang ngaturaken. Hah? Mbak Yantin sama Mbak Sarah sami. Dua-duanya. Ya. Monggo jengkar saking pelingguan. Go. Mbak Sa anu bodhe Sarah sira Siwa Yantin. Kakak ne to. Pisan-pisan mbok kakak. Kakak tua. Kakak tua. Anak kaya wong pramuka kakak-kakak. Kakak tua. Kakak tua. Ya, mbok dhe to, Pak. Kakak. Ra iso jak kancane dheweane. Eh? Ra apa? Ya luwes saka kanca ra apa. Ya. Esuk. Esuk. Ra apa esuk. Esuk-esuk tuku lho nyangkring kota lho. Apa we? Batal konco lawas di jalan-jalan menyang kali terus pelem itu kecuteng lu jeruk ini anek baju tane itu nah kok rana jawabannya pertanyaan kabeh lah iya kak ya iya koncone ketut mesti eh koncone ketut elah bolo aku rokono ya pren ya eh Langsung aja. Yeah.
matur nuwun. Iya. Ayo budal sowan bapak, Truk. Iya. Disuluki porane. Iso wae lo jane disuluki. Oh. Suluk songo. Heeh. Neng ora sah. Kok neng ora sah ora. Lah ndak dadi kaya limbukan aneh budalan limbukan. Iya. Wis gak kaya biasa kok. Punjungan wae. Punjungan. Aduh, punjung. Tunjung ora punjung. Ya. Tunjung praten.